Nusyakil Quran Demak. Menika video PPL kalih saking kula sugeng hamirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, anak-anakku sedaya kelas 7A saderengipun pasinaon dinten menika dipun wiwiti nggih. Sumangga ingkang dados ketua kelas saged miwiti utawi mimpin donga nggih. Sumangga. Kanggo miwiti pasinaonan dinten menika sumangga dedonga sesarengan, dedonga pawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillah doa awal piwulangan kalau wau mugi-mugi pasinaan utawi piwulangan dinten menika saged lumampah kanthi gamtar. Amin ya robbal alamin. Mari badhe tanggal rumiyin kawontenanipun. Kados pundi kawontenanipun? Saya sedanten nggih. Mugi-mugi diparingi kasarasan, diparingi kabagaswarasan, lan mugi sehat sedan. Anak-anakku kabeh kelas 7A sedanten dinten menika ingkang boten mlebet sinten? Badhe presensi rumiyin. Sinten? Aidin nggih? Nggih, sudah. Aidin. Boten mlebet. Ingin napa? Ditungake mugi-mugi enggal-enggal sarat, enggal-enggal sehat. Amin ya rabbal alamin. Anak-anak kabeh ngeten. Piwulangan kala wingi Pak Arif sampun ngandharake bab kaitane kalih napa wingi Ramayana. Lah kaitan menika Pak Arif niku dinten menika niku badhe tangkep kalih awakmu kabeh. Jadi sinten utawi sapa ingkang ning omah yen sing ning omah yen kalih bapak ibuke menika anggenipun guneman, anggenipun matur kalih bapak ibu menika ngagem basa krama sinten? Wah, kok larene saya danten iki? Nggih. Wah, ngagem basa krama nggih? Nggih. Tenan nggih? Nggih. Lah, menika kedahipun panci ngoten amargi napa ta? Anak kira kedah bekti kalih tiyang sepuhe bapak ibu. Kalih nak nang guyon, nang dalem nang omah. Lah nang sekolahan kedah kalih ustate utawa guru ni. Oh, nah kaitan kalih menika Pak Arif dinten menika materinipun badhe napa menika maringi materi babagan pacelaton. Napa ta? Pacelaton. Tujuan pembelajaran. Nah, tujuan pembelajaran ingkang angka setunggal inggih menika peserta didik dapat menyusun kerangka teks dialog dan mengembangkan menjadi teks dialog dengan kreatif sesuai dengan minat. Oke, angka kalih peserta didik dapat memeragakan teks dialog yang sudah dibuat. Dadose mangke to, lare-lare menika mangke to sause mirengke materi pacelaton, mangke tujuan nganggoke teks dialog ingkang utawa teks pacelaton ingkang dipun damel kala wau. Paham nggih? Paham. Lajeng salajengipun menika
Nah, hari berapa orang? Gimana? Nah, semangat bukan oleh. Wah, ini ya. Lega. Gimana? Lega. Lega. Gimana? Lega. Telah. Ibu ya. Male. Lega. Lega. Ayo. Gimana? Gimana? Lega. Lega. Nah. Goyang. Nah. Gimana? Lega. Lega. Gimana? Gimana? Lega? Berarti hasil permainan ini budaya saniki paling gajah malih supaya awakmu tambah senang utawa bunga. Sanikane napa ta? Nonton video mangke wonten materi carane nulis pasal-pasal iku dadi mangke lajeng dicatet nang buku catetane kersane mangke ngertos. Sare tabuh pinten to? Kok kadingare ngantos tabuh gangsal lebih wungu? Jangan buru li, bawang rumah wayang lakoni kok temen. Lha itu jam piro? Menawi kula tilem tabuh 11 dalu. Badhe ningali bal-balan ana RCTI.
Ngendikanipun ibu, bapak badhe tidak datang Surabaya. Menapa saestu? Iya, bener nih. Opar deren. Boten. Kula badhe kisah piyambak dhateng rewening kaliyan kanca-kanca. Lah wis nyuwun sangu ibu dulu. Sampun malah diparingi sangu eyang niki. Lebet kelapa ingkang sampun kadamel wingi paring. ingkang kula damel judule napa ngoten nggih. Nah, dadine ngerti mangke kancane kelompok liyane mangke nang Jobi ngoten nggih. Dados kelompok setunggal niki presentase kami kelompok kalih tanglet. Niki napa-napa ngoten nggih. Kaitan kalih basa, napa kaitan kalih paraga lan liyane. Sing banyak sedher.
Jadi masa dialog ingkang temane napa judule ibu lan anak. Dadi niki ira-iranipun ibu lan anak sing baten. Nah, pun cobi kelompok sanese wonten ingkang ditangguhke.
tunggu saged kena sampean. Menawi boten ganggu, kula saged lenggah kalih sampean. Boten ganggu kakek pipi tidak kula buku kosong. Suwun Mas Putra. Sami-sami tunggu kinara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kelompok sekawan badhe masakan pacelasan kerukunan guru lan murid. Nggih, bener. Halo, assalamualaikum. Punapa laras punika nomor teleponipun Pak? Kula Intan Pak. Oh iya. Makanan kula badhe nyuwun izin boten saged mlebet gladha Bromo amargi kesah datang rumah sakit. Ibu kula ingkang sakit bibit wiwiti dinten Rebo wingi. Pak, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Madepe kita iki, madepe ramah bener. Madepe ini, yo. Yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh Mas, sampean Robert Mas. Suruh usah. Coba apa betul? Oh, bapaknya bisa datang saben mungkin anak aku toh Mas. Aku harus ambil sendiri. Wah. Kosku sekian apa deh? Lucu. Kena anak kena. Nampak. Nyambut. Nampak. Kok iki dek iso menang deh. Iki kok susah.
ganti to iki. Makatan pepanggihan dinten menika saderengipun dipun pungkasi lare-lare karep maringi napa niku istilahipun refleksi pilih materi latar-latar menika saya sangat kagem wonten ing griya wonten ing sekolahan menika basa krama kalih Bapak Ibu lan sekolahan kalih guru. Mekaten nggih.